Ampuh ayo. Nggih niki men ora bayaran nek bayaran apik meleh. Rasa yang gledek. Ya buka celuk nggih. Ya. Ya siap. Ora kaya sing tak kitakno ning tak karo. Mboten. Ya, yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Simbok-simbok atan mandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran yani cagak ing agama nanu yen berjamaah subuh luhur lan asar jamu selasa yakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan nisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngono ning donya mangsa saperna wakal asrasi kuwasa yen marang besok moga suwarga ora wuru kok. Neno. Mesti salah 6. yen wancine tansah dielingke ole wis wancine padha nindakake akan ngumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran Solatati takahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumanina mulai sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar selasa yakti ngedoke tindak mungkar Suwe ra ketemu. maghrib lan nisa iku jangkepe prayogane ditambah salat sunah sembrono iku perintah agama ngono ning donya mangsa Pelane. saperna wakal Ayo. kuwasa Ayo boy ganden. yen marang besok moga suwarga nika pepeling pelak 6 cara mriki Nggih ngerti aja elok tenan. Wah kreatif kok jenengan kok. sanes kula kok Lah mbok jenengan wiwitane di nganggo nika. Jenengan muni mesti apik kae. Mbok aku njaluk disolatke. Rezeki apa? Lah nek sing muni paeke rak ya wangun. Ngoten. Nggih. Lah lagune kok kaya mendem